so katoro pasemone sang hyang jagat noto kundur saking lenggah siniwaka diamanjing purantara semusu mengko katitik wonten bukur tundo eko datan keparing kendel bukur tundo dwi datan kerso kendel kerso kendel wonten ngajenging bukur tundo tri keparing meriksani upor ganing bukur kinariwo lipur dirio ingkang sedeng sungkowo datan kacarito edi rerengganing bukur dupiwus dumugi denyo meriksani keparing lajengaken tindak manjing sak lebeting purantara pinapak ingkang garwo batari humoranti titio lenggah imbal pangandikan sak petawis dupiwus dumugi denyo imbal pangandiko kaya manjing panti busono nyareaken busono ke Prabon Narindro Jawoto sigro ngerasuk busono kang sarwo seto sedyaniro manjing wonten sak lebeting bangsal manguneng sedyo meminta sing bang widiwoso gandane lir kembang kadung winorlan kembang menur ang babar gondo harum mewah yoto yotan buku sing dupaku melun kelun amor meko mimbo batoro samar pamoring sukmo sinuk semoyo winah yoing asepi tineker telenging kalebu pambukaning warono tarlin sangking liyep layap ing haluyup pindo pesating sumperno sumusuping rasa jati sinigek ingkang wonten sak lebeting sanggar pamelengan kacarito sang hyang Bathara Narada ingkang muslenggah wonten kayangan Kondowaru kumlawi purang asto sangyo pro prajurit Durandoro rebut ngajeng yento cinondro yayah sulung rebat margo Yeah.
Bathara kang samya mara sepa ko Prabu Sananira pindha panjraing puspita mongko tinding pro prawira ambek Sudira rumahab sangya prawadya Durandara sumekta hangayai karya Om ilahing mangastu nama sidam sekaring babun langgeng Wanrada ingkang putra Indra nyadhong dawuh kados pundi dawuh pangandikanipun Rama pukulune wang jagat nata Wanrada ingkang putra Brahma nyadhong dawuh Wanrada nadyan kula lirik sowan Wanrada tebih pisuwan kula dina diungkap midhangetaken sabdanipun Rama pukulun kepareng lajeng joro talingan kula kados pundi dawuh sabdanipun Rama pukulune wang jagat nata semanten ugi kula lungsur di wilai kula nggih nyadhong dawuh pukulun Bathara Raja kados pundi dawuh pangandikanipun Rama pukulune wang jagat nata lho Lodurno Ger Indra Kulawa Brahma Kulawa lan kita tantra apa dene Guritna Kulawa Kulawa Yama Dipati Kula Bulul kita kabeh aja brasa urmanu anggon kita nungsung werta Ulun wis wong tuwa yen kita nyadhong dawuh saurmanu malah kisruh ulun paring dawuh bisa uga kleru-kleru ora cetha nggon kita nampa mula kita kabeh meneng ingkang dak parake nyambung pangandika ulun mung Indra Brahma mergo ingkang cedhak kelawan ulun is nikos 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 tiyo tiyo Indra kula wonten dawuh Brahma kula wonten dawuh sini makane Adi Permesti Bathara Guru Kalenggan iki kepareng menggalih dumadine goro-goro ah. Yen ngaten kula menika matuk menawi Rama pukulun sampun kepareng menggalih dumadosipun gonten-gonten gonten-gonten iki apa? Lah goro-goro niku nek dibasake rak gonten-gonten ora kenal goro-goro dibasake gonten-gonten gara-gara ya gara-gara wae kok gonten-gonten. Oh, kula karepe kula niku iso basa. Karmar basa nek malah ora bener. Lajeng dawuh sabdanipun Iwang Jagatnata. Nalika mau mundhut priksa marang ulun, ulun saos priksa. Ing ngurani sumeng gara-gara sukuning gunung Siwulawulu. Ana titah ingkeng seka purwa utama jenenge Bambang Kalima Kusuma nanging nganti kadange tuwa Mbak Ayune loro putri Sulistya warnane kabeh jenenge Dewi Sadatwati Kencana Wulan Alangkara sumedya sowan ngersani Adi Guru nyuwun nugraha nyuwun swarga alung kayangan jonggring celaka nanging ngadi peneh Bathara Guru ora marengke mung kaelok aneh Kalima Kusuma didami bali ana asal mulane nanging Sadatwati Kencana Wulan ora kena digawa bali dikresake Adi Guru diboyong ana kayangan jonggring celaka larak kuwi lho apa sebabe nek Kalima Kusuma ora diparengke kok Sadatwati Kencana Wulan diparengake. Lah menapa siwa mboten munjuk. Nggonku matur wis kaya bedhet sewu manyar. Sewu ngoceh bareng. Nanging ora kapenggalih.
kita pun pada ngerti Bapak Wantun Adi Permesti lamun wis jeneng menggalih putri ngono iki wis ora kudu apa-apa. Lah ingkang dadekke gelarapan rasane ati punwa anggone bakal mboyong kadangmu Betari Sri Kembang. Mongko kuwi wis dadi jodho daupe kadangmu Wisnu Murti kang saiki nandang prihatin babat ana ngalas Purwocarita. Mongko nalika arep patine Watu Gunung, yen Wisnu bisa mateni Watu Gunung, Wisnu Batari Sri diparengake manunggal karo para dewa. Nanging gareng Watu Gunung tekaning pati, ingkang kepareng ana kahyangan mung Batari Sri. Wisnu kudu medhun lan Murcawada. Iku bae sejatine ulun wis ora sarujuk. Lah ngarep apa? Ing atase neraka apa arep tergalangi kepareng ati guru? Piye lajeng kados pundi? Ingin baku iki kewajiban iki dirampungke dhisik. Perkara Betari Sri dudu rembugmu jalaran kang didhawuhi mboyong si Karungkala. Piye yen ngaten lajeng sak mangke para jamata dipunirit medak boten mercapada merpeki ingkang wonten sukuning harga siwulaulu ya kepareng adi guru sunekta gaman sak cukupe ngestaken dawuh ngestaken dawuh menawi sampun mekaten keparingipun pukulan jagat loto kedah dipun tindakaken ngaten to pulun ya mati aja nganti kapis turun dina tinggal budal kulun kang bakal disi laku berpeki kali mau kusumo. Tindaknya para Jawata Tri dosa watak nawa kang kinarya sambeting carita ingkang dumunung sukune harga siwulaulu lah punika warnanira Dewi Sadatwati miwah kencana wulan manujia kekalih sami sulistyo warnaniro amung
beda pas semole lamun Dewi Sadarwati pas semon luruh kencana mulan pas semonipun semuladang kesingan watak grapiak sumanah nanyi nuran melangi tinggal benar so satu bagus itu kata kita lukum itu kasih tambah kalimu sumuh pusat kami sendiri dari yang terus melalui sering ini maksimu kusumo. Dengan bersilah saya meninggal sumorot ijan dengan kapal yang ada serupan dulu mantul-mantul jasmaran ini dulu dan jirin kami cilin Risan najakaning merap suteng rat kutahamma ung manggu hamar nugroho lesis woto sugoto katangipun kakang Dimas Kalima Kusuma luwun wonten pangandika ing adawu kakang Bu Sadarwati jeneng poro bebasan ado tak cedak ki cedak suruh tak uraket ki pun kakang sedia mundut periksa wus pirang dino pirang condro pun kakang jeneng poro ninggal telatah purwa utama nganti dumunung-unung imbaning gunung Siwulawulu petanganipun ingkang rayi kirang mboten kathah langkah ugi sekedhik antawis Eko Madya Candra kelenggan menika wusana Eko Madya Candra kalenggan iki kula nulingi tobat kaya-kaya wis kabeh dilakoni dawuh para pinisepuh lamun sedya pinanggih dewa cegah dar cegah nindro nanging apa sababe teko durung ana titik gegambaran bakal ketrima lan orane panuwun kulan panuwune Dimas Kalima Kusuma katangipun kakang Dimas Kalima Kusuma prayoga kowe matur waloka bae karo kakang mbok jalaran lamun aku midhanget pangandikane kakang mbok isine iku mung kuwatir lan cumelang lamun ora bakal ditampa dening para dewa kakang Bu Kencana Wulan
sampun ngantos mengko ing penggalih utawi kakang Mbok Sadatwati. Awit gadah penjongko ingkang luhur menika bilih sumengko mboten prayogi kedatusanipun. Nanging kula suhu kakang Mbok kedah lambaran raos mantep madhep marep. Bilih kula pendal menika mboten sedya awon. Ing atas kula pendal menika jejering titah gadah panuwun nyuwun dipun paring ana nugroho swarga amargi kakang Mbok tuwin ingkang rayi sampun rumaos dangu kesorotan Sang Hyang Pertunggupati. Mengkono Dimas kula nuwun inggih. Keparenga sawetawis semene penggalihipun kakang Mbok Mbok menawi antawisipun sabto hari malih mboten wonten titik kegambaran kula sedya sowan dhateng ngersanipun lan jagat noto. Wanudya ayutama mangambararum ing kasumo. Oh. Yen nganti kowes munyong gigit lati semunya hangu jiwat sembodo genging sariro lelewane milangoni ijo denyi imbal pangandiko Dewi Sadatwati kencana wulan mewah kadang yutarulo Bambang Kalima Kusuma tan pantoro dangu ngir gantoro saking hiling gulung siulahulu wonten tejo sumorot sejata singang mawa cahyo praptaning poro jawoto tridoso watak nowo sangiwang kaneko putro niyup saking gono bertek pangandikaniro darah jangan dibilang kita kaya karya kanduan nerimang yayah linotan kanin lamun tan tuluso menggundiah utomo jagat dewa petoro Dimas Kalima Kusuma ingkang nganjuk saka wiyati merpekipun kakang lan jeneng para iki bangsane ngopo teko mawa cahya menika jawata iki dewa kula nuwun inggih monggo kang mbok lajeng kula aturi matur cetha yen menika dewa jarine dewa iku bagus jalarane ana titah ing bagus
kaya dewa darat. Nek ana titah manungsa ingkang sulistya warnane kaya widodari medhun saka kayangan. Lah kok iki kok dewa kok kaya mengkene? Mbok menawi werni-werni dewa menika ya ana sing elek barang. Lah do ngrasani aku ya. Ulun wis tanggap marang rerasan kita. Dewa iku sing bagus iku bebudene ngono. Ora kok wujude. Dadi sing dadi inti sarine ngono. Nanging panjenengan dewa. Ya, ulun dewa saka kayangan. Kayuwangan ulun suduk mangudal-udal. Ulun bebisik bedoro-dorodo. Ya kaneka putra. Ingkang wonten pengeran ulun Bathara Penyarian. Nyaosaken sembah pangabekti kula pukulun Bathara Narada saha pukulun penyarian. Ya ulun trima ya, Nger. Ya ulun trima, Nger. Kula ugi nyaosaken pangabekti kula pukulun. Kita ingin jeneng sapa? Kula menika Kencana Wulan, menika kakang Mbok Sadatwati. Ya ulun napa? Wonten kersa kados pundi pukulun teka lajeng merpeki dumateng ingkang wayah. Lho ya. Kita iku saka tlatah Purwautama. Mboyakna kita kesuwen ana kene. Kita mapan ana subune Gunung Siwralu dadekke sumuking gara-gara kula menika sowan bat wonten mriki mboten sedya awon nanging pilih kepareng kula sedya sowan ngersanipun ratu ning dewa. Kula nyuwun pengayomaning para dewa nyuwun dipun paringi kanugrahan ingkang nama swarga amargi kula sampun rumaos bosen ningali adi-adi ning jagat percapada. Lha kesela. Nanging papan kita nyuwun marang Hyang Widi ora ana kene. Keparing adi guru, kita sak kadang kita mbuyakna kesuwen ana kene. Nanging adi guru dawuh ingkang didhawuhi bali orang asal kita, mung kalima kusuma. Rene kita kebacet mapan ana kene tanpa rilane penggalih adi guru. Kita diluputke. Kita ora bakal nampa pidana nanging Sadatwati Kencana Wulan kudu dibayang ana kayangan Jenggring Sraka. Badhe pun paringi swarga, lah ora. Perkara swarga iku dudu panguwasa ulun. Ulun mung kadhawan mboyong kita ana kayangan Jenggring Sraka. Kepiye diajeng? Kula kalan panjenengan menika saking tlatah Purwautama ketiga. Menawi kula tuwin kakang mbok katimbalan dhateng kayangan nanging Dimas Kaliwa Kusuma mboten. Kula mboten saged mekaten menika kang mbok. Menawi mboten kepareng ya kedah mboten kepareng sedaya. Yen kepareng ya kedah kepareng sedaya mekaten. Iku mboyakna. Kita badal dawing dewa mbuyakna dewa kebacut medhun iki kudu entuk gawe. Perkara kadang kita sing kalima kusuma tegakno supaya bali orang asale nanging kita urun gawa nang kayangan. Yen kita badal keparingi bedoro apa kelakon kita urun rudo paribeksa. Jojo muntap inekap nektro kocak mundaran dir. Semengko cecepang mawingo-wingo mawangis. Arpopo Dimas legane manah kula badhe kula wangsuli. Panjenengan Bathara Narada kula nyaosaken pangabekti.
Ya ya lundrimo kita sing jenenge Kalima Kusuma. Kula nggih mila mekaten. Ana wigati apa? Dupi kula midhangi pangandikanipun kula badhe mboyong. Kadang kula sepuh dateng kayangan nanging kula kedah wangsul dateng papan kula. Ya. Menawi ngelampahi kakang mbok kekalih kersa kaboyong dateng kayangan monggo. Nanging sareng kakang mbok mboten kersa teko lan badhe rada paripeksa. Kula ingin kedah njagi kawidadanipun kakang mbok kakalih. Melo yen pran mboten saged minangkani panuwun kula. Prayogi pran kundur dateng kayangan. Mboten perlu mapagaken titah ingkang nandhang prihatos wonten ing baling harga siulawu. Ah. Kita kok malah wani balik ke ulun. Ulun iki dawuh Sang Hyang Jagat Kiripati nyemanggaaken. Dadi kita mboya gelem bali. Wangsul yen tetigo sesarengan kula nderek nanging menawi namung kula piyambak kula mboten sagah. Lah apa kelakon karo ndo mari meksa? Yen paringipun mekaten monggo kemawon kula ladosi. Wani karo dewa. Kedah kula wani, kedah kula nderek ngladosi. Ah, lah pancen penyaring glono peneng wae. Ana wong tuwa petendengan ing malam ing dubli ora. Kula wesani yen pon rada badhe temandang sing nomono kok wong tuwa kon temandang. Kalima Kusuma kula kita nrenggalangi para Jawata nggone bakal mboyong kadang sak klarone. Mila mekaten. Apa ora mangerti? Bondrodo nganti perjuwit Durandara segelar sepapan. Kula mboten badhe menggah menawi para Jawata badhe ngeroyok dumateng Kalima Kusuma monggo. Ora perlu para Jawata tumandang penyarian gedhega glundungi mestakamu. Kene golek papan sing jembar tak todi kadigdayan. Bye.
Wiyadi penyarian. Ketiwasan kiroko. Kalimo kusumo digdaya Sri Mandraguna. Kulo damu sepisan geladrahan. Kulo getak kuntal. Marang Mbah kaping kalih kulo damu mboten menapa-menapa. Kulo getak iki mboten kuntal. Kulo dawuh anteping tangan mboten tumama. Kulo dipun damu, dipun getak malah kuntal. Bentar sing malah kulo. Kulo nyandak golok damelanipun Kakang Puromoyadi. Kulo tamani golok menika kedhep kemawon mboten. Golok dipun tekem dening Kalima Kusuma wangsul dados jeladren. Lajeng gila kulo. Lah menika lajeng bingkong kados ngaten lho pripun? Ora iso dandani mboten. Aku biyen wis tau sinau ana ngersane Kakang Puromoyadi ana Besalen. Aku yo wis tau ajar mejeti keris-keris kuwi. Jajal mbok menawa aku bisa dandani tak dandanane. Monggo yen saged matur nuwun. Wong kowe iki apa-apa ora iso. Isam kuwi mung karek nganggo. Nah, iki rada lempel. Yo tak caos iki. Terserah di bengkong yo. Ning ping sithik akhir tok jiat tok lebokke kono. Engko nang jero kono ora kenceng dhewe. Oh nggih. Wis to, coba neng to. Nggih. Iki ra kiangel dijiat. Lah saiki tak jarwani. Kalima Kusuma iki apa to? Rak titah. Inggih. Titah itu kudu kapurba dening dewa. Dadi titah mengkono kudu kalah karo dewa. Dene saiki ana kedadian dewa kalah karo titah. Kuwi ingkang digdaya iku dudu titah. Ingkang apes kuwi dewane tak kandhani. Yen ngaten kula ingkang apes, lah iya. Lah ya siadi penyarian kuwi sing apes. Gaman iki ya mengkono uga gemantung sing nyekel. Nek sing nyekel iku wong lagya winong wong mbok wilah ngono kuwi majras. Arepo gamane ampuh sing nyekel wong sing akeh apes. Gamane ya melu apes. Gaman iki kula ingkang ngrugaken la ya kuwi sing apes. Lah sebabipun ora krasa to. Adi Bathara nyamirikan niku dewa bagus. Ning cacate isih seneng gembagus. Bathara penyarikan kuwi dewa pinter ning sok keminter. Lho. Sebono saniwang jagat noto nek ora ana ngarep dhewe gak. Sebono ngarep nek sing ditimbali dhisik sing mburi kowe nolah noleh. Aku ngerti nek kowe iki meri. Upama tumindak tumandukmu ki apese kaya aku. Dewa anteng. Pengawak gong. Gong kan ora dijagur ora muni. Ora ana gong kok muni dhewe. Mongko nek muni suarane maremke. Ora ana gong kok mung cilik suarane. Mesthi gedhe jembegluk. Ah nek gonge wis rada rusak ya men mak wer dulu. Najan pun kakang iki menang-meneng ning nek ana para gawe mesti mungkasi karya. Ora kaya di penyarikan ora tahu ana buktine. Wah, yen ngaten kula ingkang klentu, kleru tumindakmu. Menapa bang kinten-kinten saged mungkasi karya mengsah Kalima Kusuma. Kalima Kusuma mungsuh aku. Ora perlu aku ngetok karusan. Ora perlu aku kok dadak nibake gaman. Tak damu ora mati. Oh. Aja mbok sebut kadangmu tuwa. Yen perang saged mejahi Kalima Kusuma. Kula sedya meguru dateng Kakang Masna ora kleru
Adi meguru pun kakang tak tandangani Kalima Kusuma. Surak Meroto Jaya Meroto imbang-imbang sasat podo yen podo waspadakno yayi apa pun ngakang ngetok kerusan apa pun ngakang nyekel gaman Kalima Kusuma tak damu sepisan terus tekaning pati. Wah kulo ya gumun ora gumun biar weruh. Oh Kalima Kusuma kebangetan kowe legawe wirang penyarian aku mungsuh kowe tak ketok kadik dayanku ora menang mungsuh kakang Masno ming didamu kok kowe tekaning pati kowe ndang uripo ya uripo kakang Masno ndang malesen iki kanca pemungsuh iki kanca kok malah mujek-mujek menangi mungsuh nek pancen sekti mandra gunayu tangyo ojo tinggal pelayu kaki tebu. Kayangan Jugring Seloko Anggris kecekel kakang Masno wis entek Dewa bagus anteng ora tau duwe swara watak gom nek temandang mesti merantasi gawe iya ning pun kakang yo kalah ayo Dewa anteng iya ning pun kakang yo kalah Dewa kok duwe watak gom orang kempul dadi watak gong nek muni ya suarane maremke iya ning pun kakang ya kalah dasare mbok yo wis yo mung wis preso nek pun kakang teko oh kakang Masno iya ndak pundi mundur sampun pecah Kalima Kusuma.
urung kok mundur nek kalah. Dewa anteng niku iso kalah, mbok yo wis kok. Wit bangkule untang anteng. Anteng kok yo nek kalah yo kalah. Apone anteng yo ora kena kalah. Arep anteng nek ngantuk yo ndekluk ngono. Nek rak yo to muni meneh we. Pancen keporo nyotot Seti Bondroguno pun kakang lan jeneng poro raiso ngembari kating tayane ya wis mundur wae. Ning ya sak ora-ora ne nek swara gong iya ya. Kula bali kok nyenges pun kakang. Aja padha kuwatir mundur. Leng-leng ing dhewe mangun manmu manungkung. Kalimo kusumo ora kena disimowo katigdayan dayane Bathara Brama Tampanana nyeblakaken punang sampur paprangan bel ana dahana sak lumbung Bandung. Tap leduk, tap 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 leduk. Saya ageng punang dahono ngubar jagati Kalima Kusuma. Sejatosipun Kalima Kusuma datan babak datan bujik usikane pun sak lebih ting dahono Triwikrama ical sifatnya satrio bagus badinogo sak bongkote ngetal daono dinamut-tamut dining kedadusan niro Bambang Kalima Kusuma. Kasan Bondroto. Ah, iya ya. Kalima Kusuma pancenipun siya kula besem. Dahono mangaladalat. Saya ageng. Ical dahono ingkang mijil saking lebeting dahono. Mboten Kalima Kusuma nanging naga sak bongkoting ital. Dahono dinawut-tawut. Satemah mibaraken para prajurit Durandoro menawi dahulu mboten kula wangsulaken panginten kula kathah inandhang cintraka para prajurit Durandoro. Oh, dupi mekaten kasudibyanipun Kalima Kusuma prajurit Durandoro candranipun kados tambak merang keterjang banjir bandang bibar mawut mboten ngantenan
Belai. Yang mengkono kali maku semua pancen ora kena disuwa-suwa katik dayane. Prayoga ayo. Dadi atur sana di guru yang mengatur mungku kulo direken, Bu. Tinon langen ing pamiyat busana maneka warna renggeng kencana rekna obro bendera ayu kumitir sindran bandres sing maruto om sirno om kumarang liat mlebeting dwojo Subrasto kayu pangke prapal Puspito andraing siti Ron mawur katiuping angin kukiloham biar su mebar lain kono bulung-bulung gendang peci mabur katrajang alas rungkut karungkat perbahaning Brondo Yudho Bambang Kalimakusumo mengsah para Jawata Tri dosa watak lawa Dupi Bambang Kalimakusumo Triwikrama wujud naga sak bangko tengetal para Jawata mewah prajurit Durandara sami kamigilan satemah mundur saking pabaratan wangsul dhateng kahyangan lelampahan punika sedia dados atur wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Giripati. Bambang Kalimakusumo merpeki ingkang raka kekalih sedia mbajutaken anggenipun bangunaken teki dereng lega raos sing manah menawi dereng kalampah ingkang dados sedyanipun. Datan kacarita ingkang wonten imbaning harga si ulu-ulu nengno wau kang kinaryo sambeting carito nenggih kayuangan Nguntoro Segoro poros kabar ketinggal samyo di gandingan kunco
tuh.